Biar acara malam hari ini diberikan keberkahan untuk kita semuanya, diberikan keselamatan dari awal acara sampai dengan akhir acara. Marilah kita berselawat dulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jelas beda yen dibandingke, ora ana sing tak pamerke. Aku ra iso yen kon gawe-gawe, jujur saonone. Sapa wonge sing ra lara ati, wis ngandani tekan semene. Nanging kabeh ora ana artine, ra ana ajine. Mung kok ngene kok dibanding-bandingke, saeng-saengke yo mesti kalah. Selamat malam buat teman-teman PSS Turonggo Santoso Sekayu. Kita dongak-dongake kesenianmu laris dah. Ora gur pentas tahunan terus. Oke. Ora sah gelut. Sapa wonge sing ra lara ati, wis ngandani tekan semene. Nanging kabeh ora ana artine, ra ana ajine. Mung kok ngene kok dibanding-bandingke, saeng-saengke
Tepuk tangannya mana? Tolong lampu sing tengah iki pateran sing iki. Lampu mugi pateran sing iki. Tak fotone iki. Drone tiba ya. Ya. Tangannya di atas semuanya, ayo. Kita nggih contoh tak kirim ke Pak Kapolres yo. Ini cinta damai, tidak ada perkelahian. Aman, aman. CB nyeni masih. Ya, ini langsung saja kesajian yang ditunggu-tunggu, yang dinanti-nanti, yang mungkin sudah Anda saksikan di sosial media, di TikTok, atau mungkin di Instagram.